Ojo kuatir, kowe mesti bakal tak jawab. Ya ampun. Alah-alah. Prabu Godayetmo. Piye? Serius. Serius apa? Tenan kowe arep ngrabi karo aku? Iya. Lahir batin. Lahir batin. Ora gelo. Ora. Aku jane yo gelem. Aku isine. Kowe gelem? Gelem. Nggo ngopo aku prawan sak suwene. Nek wis ana sing mengku garwa yo bagaimana lah, tak serahkan kesucianku kepadamu. Bali ana ing tawang gantungan. Heeh. Ning medun se. Loh, bareng apa? Aku kepoyo. Yo medun. Medun, medun. Landing. Ayo, ayo. Kowe aja noleh yo. Ora. Mergo aku izin. Yo. Aku arep wong ayu ki nek nguyung adek. Loh. Mergane ngopo? Mergane kempolku gegedhen. Nanti aku nak ndodok ora iso ngadeg. Yo yo. Wis urung. Wis. Wis gek noleo. Sawangan pasuryanku Prabu Godayetmo. Yo, wah edan. Wah, Sembadra. Wah, hei. Hei. Iki mau sing tak tolong Sembadra kok dadi menungso kaya ngene piye? Aku padamu. Hei, ora sudi. Hei, ora. Aku padamu. Wis ora wegah kowe menungso kowe. Maksudmu ono mati luwe kono sasmintaning sun jagat. Wasesane Ubadara. Ora mengkuto dhisik Kakang Mati Udawa. Ayo ndadekake gugup. Sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Patih Udawa. Nun diweji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Wanter sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuning Darawati nimbali dhateng pisowanipun ing abdi kepatihan pun Patih Udawa. Kepareng ingkang abdi cumadung dawuh pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuning Darawati. Kakang Pati Udawa ya. Kadiparan anggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata ragiting negaring Darawati. Kakang Pati Udawa murut yake matula marang panjenengan ingsun samendang aja ngantun ingkang karembit Kakang Pati Udawa. Mrai paduka miji bab tata ragiting praja sadaya mboten badhe anguji wani. Para kawula sami saya saka kapti akar luhuring nusa bangsa tuwi negaring Darawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat akhiripun sami gegladen ulah kridaning abrang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ih abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna. Diweji sembahan kula. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong penggaling sun pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakno ngira ngadhep ngarsaning sun Kakang Pati Udawa. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdipun Patih Udawa. Namung dene lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kunjuk ngersa maduka Kanjeng Diwoji sesembahan kula ing Darawati Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ndak tampa tiba padha-padha Kakang Patih Udawa prayogakno ngira ngadhep kawula nun. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Ing rai ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisane Ubadara wayah tur jagat Patik Indradila Dewaku. Yo, Yayi. Ndak tombah karya bombong penggaling pun Kakang siat diatur pasegan tumraping pun Kakang ing Mandura. Wis tak tombo kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang. Mung kepareng
pun kakang ngaturake pudya pangastawaning pun kakang kunjung ngersaning sira Yayi Prabu Ndarawati Yayi Prabu Sri Bathara Kresna kula pun dicundhaka panglingga murdan dadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan mboten langkung kakang Prabu kasekecakno anggen jengan dika lenggah Yayi Prabu Kresna kaya usur aku ora kepenak praptaning pun kakang ning Mrajing Ndarawati dina samangku iki Yayi Prabu Ndarawati Nun amit pasang Kalimantabe tina bena ing ladeni demawaing tawang towang. Oh Prabu. Nadyan ingkang putra ing marang Garuda pun sombo, kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ping pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Wa Prabu ing Mandura. Wa Prabu Baladewa. Anak Hanung Hanindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Sombo wis ndak tampa sira ngaturke bekti kelawan wong tuwa ora liwat pengestu ning wakmu ing Mandura wae tampanana kusuma kilatmuka kula pun dinggo jimat paripe dayanane kasantosan wa mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing Datulya Prajing Ndarawati dinten sak mangke menika wa Prabu yo anak lanang kaya wis ora kurang prayoga praptaning wong tuamu Mandura ning Prajing Ndarawati kok Prabu nata ingkang rayi garba rujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kok Prabu ing Mandura kadangipun kakang Setyaki ngaturke bekti karo pun kakang wis ndak tampa ora liwat pangestu ning Baladewa wae tampanana lho pundi nggo jimat paripin dayana ing kasandursan mugi kasekecak nggih jengan dika lenggah yo Setyaki kaya usur aku ora kepenak praptaning Baladewa ning Datulya Prajing Ndarawati kula nuwun sewu sinuwun nadyan ingkang abdi pun Pati Udawa keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji Kakang Pati Udawa, di kasinggihan mekaten. Kakang Pati Udawa, wonten timbalaning ngadhawuh. Yen piranganing para nayaka punggawa, miyang kula warga Ndarawati ngaturke bekti lawan Baladewa tak tampa kanthi lega-legawaning penggalihku. Munggahe Yayi Prabu Kresna ngaturke bekti lawan Baladewa tak tampa jernyatane Yayi Prabu tinemu taruna tinimbang Baladewa ing Mandura. Nanging sing gedhe pangapuramu yen to Kakang Pati Udawa ngaturake bekti kelawan Baladewa, ngaturke sembah lawan aku, aja lara atimu, aja lara pikirmu, sembahmu ora tak tampa Kakang Pati Udawa. Waduh sinuwun. Lajeng kalepatan kula mapan wonten ing pundi? Menawi kula menika nandhang kalepatan tu menaping negari Mandura, kula aturi paring dawuh. Ingkang abdi nampi pidana menapa kemawon kula mboten badhe selak, aja kaduk ati kajron menapa. Yektine Kakang Udawa ora nduwe luput tumraping Baladewa. Ya mung njumbuhke kelawan kahanan. Yen ditonton saka akeh umur, mesti wae sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahe ngatasé ingkang tinemu werda ngaturke sembah kelawan ingkang tinemu taruna. Luwih-luwih nalika Baladewa durung dadi nalendra urip ana ing Widara Kandhang Ginulawentah dening Bapa Sagupa bareng kelawan Kakang Udawa. Akeh kawruh sarta ngelmumu ingkang wektu dina iki dadi panjurung gonku tetep dadi nalindra ing negara Mandura. Mula akeh gonmu menehi babakan ngelmu guna kasantikan guna kawijayan ingkang migunani tumraping Baladewa. Mula Kakang Udawa yen to Kakang Pati Udawa ngaturke sembah lawan Baladewa yen aku wani nampa sembahi Kakang Udawa dosa apa ingkang bakal mbok sandhang nanging nadyan Baladewa wis dadi ratu ning negara Mandura, aku ora bakal wegah ngaturake sembahku kelawan Kakang Pati Udawa. Nuwun sewu, menika estu menapa namung dapur pangandikan ingkang boten ingkang saestunipun diwaji lahir batin. Aku ngaturke sembah kelawan Kakang Udawa, panjenengan menika nalendra. Aku wis ngerti. Nadyan aku ratu nanging aku ora isin ngaturke sembah kelawan patih, ya kuwi Kakang Udawa. Menika estu. Iya tenan. Wih, matur sembah nuwun. Kula tampi dawas sami-sami. Weh lah dalah. Isih ketok uwong awakku. Ing atase aku ning omah diwaneni bojo neng kene entuk sembahe nalindra Gung Binathara. Kula tampi dawas sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning Datulya Negara ing Ndarawati, Kakang Udawa. Koko Prabu. Kula nuwun sewu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Ngantos kula mboten saged ngaturaken tata upacara ning kaprajan krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura bilih kelenggan mangke paduka badhe keparang tedhak wonten ing Prajing Ndarawati
saestu ulur kula nedya ngraket rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Baladewa ilatal jagat dewa batur jagat pangestu ngoro Kresna kula wonten pangandika ing adhawuh nadyan nembe kawya sing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh pangrasaning pun kagang embane kaya kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu nanging tumrapun kakang ing Mandura tata upacara ning kaprajaning kemengkono mau ora sak trepe lamun sira aturake kelawan pun kakang Yai Prabu aja ngilang-ilangake antaraning Yai Prabu Kresna kelawan Baladewa kuwi tunggal yayah rina padha-padha urip bareng rekoso ning widara kandhang pun kakang mukti ngawibawa ning negara Mandura siadi bebodra dhewe wujuding negara ya kuwi Ndarawati pun kakang wis ngasta bawat perintah nunggu dadi Nalindra siadi ya dadi Nalindra aja mbedak-bedakake aja memperkara derajat pangkat siadi ngaturake tata upacara kaprajan sinengguh pun kakang ki wong liyan kebrayan Kresna Mandura ya Ndarawati Ndarawati ya Mandura loro-loro ning atunggal ing ora bakal iso dipisahake mekaten Koko Prabu ya ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang salajengipun kepareng hamba barone ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Prajing Ndarawati menawi kepareng kawedharing akathah tumunten ngababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miyang punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ndarawati Koko Prabu Kresna wonten maring adhawuh ingkang sepisan praptanipun kakang tetinjo marang karajaning kulawarga ing Ndarawati syukur yayi dene bareng pun kakang prapta ning Datulya Prajing Ndarawati katon kula wangsa ing Ndarawati tansah pinayungan dening yuwananing Wang Mahanasa pun kakang melu seneng ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene tungkap angka loro sawetara wektu pun kakang ora tetinjo marang Prajing Ndarawati mbok menawa itungane ana sak warsa pun kakang ora pepanggihan kalawan Yayi Prabu Kresna ora nyono babar pisan jebul tinemune undhak ing Ndarawati ora kaya setahun kepungkur waduh Yayi Prabu dadake bombong penggalipun kakang ing atasipun kakang kuwi dadi Nalindra siadi ya dadi Nalindra ana ing kene iki dadi bukti lamun nadyan pun kakang mengku bawat negara Mandura siadi mbawahake Ndarawati nanging kepinteraning bab pranata para kawula pun kakang kalah adoh lawan Yai Kresna liripun paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa wis diaturake ngarep Ndarawati beda kelawan sakwarsa ing kepungkur katon para kawula ngripun kakang manjing ana ing Karang Pradesan para amung tani padha mikul garu lukune padha sesendonan sesindenan budal marang sawah lan pategalan nandhake yen to kawula Ndarawati kuwi urip rukun marsinamatan daya dinayan ayem tentrem uripe bareng pun kakang ngancik kutha Goronegoro Ndarawati wah Kresna kalau aning kutha Goronegoro Ndarawati beda kelawan sakwarsa ing wis kepungkur katon luwe becik lampu-lampu katon padhang nang endi to pasangi dilah supaya katon kencar-kencar wekasan katon asri lamun dinulu waduh Yayi Prabu kapinteraning siadi kemengkono mau tularno marang pun kakang aja nganti Mandura kuwi kalah adoh yen ditandhing karo Ndarawati Koko Prabu babakan perkawis kaprajan mangke pinanggih wekdal ingkang mlangkung prayogi kula badhe munjuk atur nresna madya Kanjeng Koko Prabu nanging kula nuwun sewu langkung wigatos menawi paduka kepareng ngambabarana menenggah wigatosipun tedhak wonten negari Ndarawati Koko Prabu mono Kresna inggih ya yen pancen kaya mengono apa lilananipun kakang rada mang mingset nggonipun kakang abiyantur ngresani ing sira yayi aja nganti dungkap panampaning sira Yayi Prabu munggo babakan atur iki mengko wau kula semanggaken purbawasa nasta paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi Prabu Ndarawati ya Kresna kula nuwun maring adhawuh Koko Prabu ing sepisan sejatine praptanipun kakang Gunung Prajing Ndarawati dina samengko iki mung kepengin nyara widhekake ya kuwi nanjake babakan lelakon ingkang wis ndak lakoni lelampan ingkang sampun kelampah kados pundi kersanipun paduka Kanjeng Koko Prabu mugi kepareng ambabarna dhateng ing raying Ndarawati nggih Sabtu hari ing kepungkur wancine anggara kasih pun kakang
nampa sasmitaning Jawata. Mongko sasmitaning Jawata kuwi mau ana magepokan kelawan kanugrahan. Ketitik dewa paring dawuh yen to dina samengko iki ora suwe meneh bakal ana wahyuning dewa kanugrahaning para Jawata ingkang bakal tumedhak ana ing Janaluka. Tegese tinampa dening para titahe ingkang urip ana ing jagat iki. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Awan tersabdaning dewa ingkang gak tampa metu marganing pasumbenan nalika semono. Aku didhawuhi supaya nggayuh kanugrahan mau sebab kanugrahan ingkang bakal tumiba ana ing jagat iki mau papane ana ing astana Gadamadana. Mongko astana Gadamadana iki papan pesaraning para leluhur turas darah Mandura. Klebu Kanjeng Rama Prabu Basudewa uga sinarekake ana ing astana Gadamadana. Mula ora aneh yen to pun kakang entuk sasmita kaya mengkono mau jernyatane aku putra tinemu pambayun saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kresna sasmitaning Jawata ingkang dak tampa lumantar dalan impen iki mau bakal tak tanjeki marang sira Yayi Prabu. Inggih, Koko Prabu. Kula nuwun sewu, lajeng pasumpenan ingkang paduka lampahi menika kala wau menapa Jawata merdekaken utawi Jawata paring dawuh wahyu menika naminipun menapa, kanugrahan menika wujudipun menapa? Wanter tak tampa cetha sabdaning dewa ingkang lumantar jroning pasumpenan mau ngandhakake yen to dina samengko iki bakal ana tumibaning wahyu kang aran wahyu purba sejati. Mula Bloko Suto wae sakjeg jumlek urip ana ngalam Padang Baladewa ku ora tau kentuk wahyu. Aku ora tau kedunungan wahyu. Mula wektu dina iki wujudne kanugrahan ingkang dak tampa dewa paring sasmita lumantar impen aku kudu gayuh kanugrahan. Iki iso ora iso Baladewa kudu kedunungan wahyu. Mula sranane Gandheng Ayu Prabu Kresna kuwi nalindra ingkang wasis ing samubarang lir. Aku njaluk tuntunan. Aku tuntunan supaya entuk kanugrahan wujuding wahyu purba sejati mau. Wis. Ngono kuwi sing bakal ndak andhake marang Sri Prabu Kresna kang bakal ndak aturake komplit ora ana ingkang jijir. Saiki aku njaluk dawuh pangandikan Yayi Prabu Kresna. Ih Koko Prabu, kula nuwun sewu. Sabto hari kepengker wancinipun nanggara kasih kula menika ugi nyumpena. Lho kok sik. Nek ngono padha. Aku ya wanci anggara kasih. Kula inggih wanci anggara kasih. Kok sik, kowe jam pira kowe? Kowe jam pira? Iye kula nuwun sewu, wancinipun puspa tajem utawi kadara dasih tegesipun impen menika badhe nemahi. Weh lah dalah. Yen ngono sakwise dewa mau misik lawan Baladewa, mbok menawa tumuli budal marang Durawati misik lawan Yayi Prabu Kresna. Menapa ing dipun dawaken Jawata mboten benten kan menapa sampun paduka ngendikaaken bilih badhe wonten kanugrahan ingkang dumawah wonten ing astana Gadamadana. Wondene naminipun Wahyu Purba Sejati Koko Prabu. Ateges titah kalih titahing dewa ingkang sampun dipun paringi sasmita setunggal Koko Prabu Mandura. Angka kalih ing rayi ing Darawati. Alah dalah yen pancen kaya mengkono cetha. Cetha yen to pancen wahyu iki mengko bakal tumiba ning jagat lan ingkang diwenangake nggayuh ya kuwi turas negara Mandura. Tegese turune Kanjeng Kyang Kunti Bojo, turune Kanjeng Rama Basudewa. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Perkawis menapa? Wahyu aran purba sejati kuwi apa? Lan werdine piye? Terus gunane nggo apa? Coba aku tak takon karo kowe. Nun sewu Koko Prabu, kula menika nggumun lho. Panjenengan menika langkung sepuh tinimbang kula. Teko panjenengan menika nyuwun priksa dhateng Kang Rayi. Monggo menika wonten madyaning pasewakan menawi dipun midhangetaken sangganing para nayaka punggawa menapa mboten lingsem. Wis. Perkara ngelmu ki nek isin ora bakal entuk ngelmu. Yen perkara babakan ngelmu yen isin kuwi mesti ora bakal dadi wong pinter. Mula aku kuwi lumangsa cubluk cingkranging nalar tunoing budi. Aku njaluk warah Yayi Kresna. Aku ora bakal isin dimindhangetke para kawula, para punggawa, para nayaka negara Darawati aku ora bakal isin. Nanging ngantos wonten ingkang dakwa ana kebo kok nusu gudel. Wis ben. Wis ben ora apa-apa. Sesa-sesa kebone. Mekaten gudele disusu gelem apa ora? Inggih Koko Prabu. Mula Siadi paringa dawuh, "Uwi werdine apa lan karepe piye?" Nuwun sewu.
miturut ingkang rayi lho menawi ngantos lepat tekesipun kula menika namung menungso limrah kedurungan ino lali salah apes kelawan mati yo. Miturut petanganipun ingkang rayi Ndorowati purba sejati menika estunipun wonten sekawan warni lho. Wahyune ana papat inggih kasinggihan mekaten Gusti. Nek wahyune neng papat lah kok sing diparingi sasmita mung Yai Kresna apa dene pun Kakang ing Mandura. Tegese wahyu mau turah loro. Sapa ingkang bakal nampa? Mangke rumiyin Kakang Prabu, babakan perkawis sinten ingkang nampi menika mangke dhateng purbaning Wang Mahanasa. Tegesipun purbaning dewa. Menungsa namung sami nerimah kemawon. Namung langkung wigatos menawi paduka nyuwun periksa babakan purba sejati. Menika pinirang dados sekawan werni. Patang werna kasinggihan mekaten. Apa wae? Setunggal ingkang sinebut cahyaning rat, angka kalih reksakaning rat, angka tiga wimbaning rat, angka sekawan yuwananing rat. Nganggo ning rat kabeh. Kasinggihan mekaten. Cahyaning rat, reksakaning rat, wimbaning rat, yuwananing rat. Kuwi tegese piye? Cahyaning rat menika wahyu ratu. Sinten ing kedunungan cahyaning rat inggih menika badhe pinardawa kamulyanipun turunipun badhe dados Nalindra. Angka kalih wimbaning rat menika wahyu baboning Nalindra. Menika kedah nampi inggih menika wanita. Krana sampun sinebat wonten ing mriku baboning Nalindra ateges wanita menika mangke ingkang menang ngandhut dhateng turasing Nalindra wonten ing nuswa Jawi. Wimbaning rat iki baboning ratu kasinggihan. Lajeng reksakaning rat menika wahyu patih. Wahyu patih inggih. Tegese wahyu patih menika sinten ing kedunungan reksakaning rat turusi turunipun benjang badhe dados wrangka wonten ing nusa Jawi tegesipun nurunaken patih wonten ing nusa Jawi menika. Lah sing pungkasan yuwananing rat kuwi wahyu apa? Yuwananing rat menika wahyu wadat. Sinten ing kedunungan yuwananing rat menika kula nuwun sewu menawi Nalindra mboten kenging nggadahi garwa langkung saking setunggal. Nek iso mbok aku aja entuk kuwi. Ingkang pundi yuwananing rat kuwi mau? Kula nuwun sewu, wahyu kok dipilih menika mboten saged. Namung manut dhateng kodrating Wang Mahanasa. Oh ngono. Inggih, Kakang Prabu. Kuwi lha dalah. Lah yen ngono pancen bener ujaring para kaki-kaki. Para among tani padha nyebutake wahyu kuwi pancen ana kekuatane dewi-dewi. Cahyaning rat wahyu ning Nalindra. Reksakaning rat wahyu ning Patih, wimbaning rat baboning ratu, yuwananing rat wahyu wadat. Kresna, kula wonten maring dawuh. Saiki ngene. Gandheng Yayi Prabu lampun Kakang Wusin antuk sasmitaning dewa. Ya kuwi bakal tumedhake wahyu purba sejati ana ing Astana Gadamadana. Miturut pitunganing Yayi Prabu priye? Kakang Prabu, gandheng sampun wonten kalih tita ingkang sampun nampi sasmita badhe wonten dumawahing kanugrahan ingkang winastan purba sejati setunggal Kakang Prabu angka kalih kula menapa mboten langkung prayogi menawi neter dhateng ketrimaning gesang rayi paduka pun lara ireng. Tegese menapa mboten langkung prayogi menawi Bratajaya inggih pun Wara Sembadra menika kakanthi supados ugi anggayuh wujuding wahyu purba sejati sinten mangertos menika dados kabejanipun lara ireng nggih pun Bratajaya saged nampi wahyu wimbaning rat ateges menawi kula lan Kakang Prabu menika mangke mrucut kedunungan wahyu ning ratu nanging Wara Sembadra saged pikantuk baboning Nalindra ateges badhe pinardawa kamulyanipun turas Mandura Kakang Prabu Mandura. Weh lha dalah jagat dewa batur jagat pangestu ngora. Wah cocok cocok yen pancen kaya mengono pun Kakang mungkari manut. Saiki ngene Yai, tumrap pun Kakang sesuk ngenteni apa saiki sing dinteni ya apa? Ayo ndak kanthi netepi darmaning dawing dewa ingkang Gusti nampa dening Si Adilan pun Kakang lumantar sasmitaning impen pun Kakang lan Si Adi budhal marang Astana Gadamadana ngelakoni tarak broto topo broto ana ing Astana Gadamadana. Sapa ngerti mbok menawa iki dadi kabejaning pun Kakang lan Si Adi nggone entuk wahyu purba sejati mapan ing Astana Gadamadana. Aja lali Wara Sembadra dikanthi sapa ngerti uga Wara Sembadra entuk kabejan kedunungan wahyu baboning ratu kang mangkono nadyan pun Kakang lawan Si Adi merucut entuk wahyu kanalendran nanging Sembadra entuk wahyu baboning ratu padha karo Sembadra ingkang bisa njunjung derajating turas Mandura. Kresna Kakang Prabu,
sampun ngantos kesesa krana petanganipun nembe tiyang tiga inggih menika kula Kaka Prabu lan Wara Sembadra. Menapa mboten langkung prayogi menawi pados setunggal malih ingkang wonten sambung rapetipun darah kalian tiyang Mandura utawi sesepuh Mandura. Supados sak mangke kakanthi sowan wonten ing Astana Gadamadana. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Pun kakang cetha putraning Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Siadi ya atmajaning Kanjeng Rama Prabu Basudewa sawarga. Lara ireng ya putraning Kanjeng Rama Basudewa sawarga. Lah iki mengkari siji sapa? Sapa Kresna? Nuwun sewu. Menawi Kaka Prabu sarujuk lho. Lho. Sarujuk perkara apa? Wonten mriki tasih wonten putranipun Kanjeng Rama Basudewa sawarga. Lho, aja gawe-gawe. Sapa? Inggih menika Kakang Udawa. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Nadyan dikaya ngapa sira iku uga Atmaja Nalendra ya mengemane mung karo garwa selir. Nanging uga duwe darah tumraping Mandura apa kepengin nyoba ketrimaning urip gayuh ana ing Astana Gadamadana. Wah, mboten sinuwun. Sampun mboten kemawon. Kula menika dados patih glelenge sampun mboten jamak-jamak. Menapa malih menawi kula menika kedunungan wahyu, wah swara kula malah saya ngedapi-dapi. Sampun kados ngaten kemawon. Lho, ora-ora patih kok ora gelem kedunungan wahyu ki piye? Sampun mboten kedunungan wahyu, mboten menapa-menapa. Watun kula mboten dipun lereni anggenipun dados patih wonten negari Ndarawati menika. Kula sampun remen. Lah kok dadi jak golek wahyu kok ora gelem? Ih, nyuwun pangapunten sepisan. Kula menika mboten kepengin kedunungan wahyu angka kalih. Tiang gayuh wahyu menika kedah topo broto. Monggo topo menika awrat, prihatin menika awrat. Nek mesine patih kuwi kulino ora mangan, ora ngombe pirang-pirang dina, menika kula kulinten. Kulinten menawi kula menika mboten dahar, mboten ngunjuk menika kula sampun pinten-pinten dinten menika ugi sampun lampahi pati geni. Lho, tegese mboten beto rek. Kakang Udawa iki kok werna-werna. Nah, nggih ngaten sampun. Malah cengengesan. Wis, Kresna, kula wonten paring ngadhawuh. Ora san dadak ngejauh dawa. Aku malah kuwatir yen tongku awak dhewe nggone manekung. Puja semedi ning Astana Gadamadana bubar ora karu-karuan. Merga Kakang Udawa kuwi kondang srogol, srogol kladukwani kurang keduga. Mula luwe becik dina samengko mung pun Kakang Siadi lan Bratajaya ya adiku wadon. Supaya budhal ning Astana Gadamadana. Malah yen perlu titianku Kyai Puspadanta tak dawani supaya mboyo kondur marang Projeng Mandura. Luwe prayoga lamun pun Kakang lawan Siadi nunggal sak rata nite Kyai Jaladara prapteng ana Astana Gadamadana Kresna. Dereng ngantos jumangkah nata kekalih nalika semanten kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane. Ora numatan perkara kang gajah medha saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling Nalendra gagah pideksa ingkang mantun minggah datur ya negari Ndarawati. Miyak Kang Samya Sumewa akarya cingak Kang Samya mulat mangrombrahing para kawula iki kanca piyak-piyak ana daya minggir mire jalane dalan meneh dalan meneh dalan jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat Kaka Prabu nggih dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika wonten satunggiling Nalendra ingkang sowan mongko nitik busananipun sajaipun menika Nalendra ingkang sugih bondo bandu waladala jagat Dewa Bathara. Mbok menawa ngono Kresna. Wah, sandangane kabeh dinggo. Mongko sarwa muti ora jamrut hergeni Mas Berlian. Pating kerlop ora karu-karuan. Wah. Driji 10 dinggoni ali-ali kabeh. Mongko kupinge ditretes suweng nganti kaya mengkono. Wah, sajake ratu seneng pamer. Kaka Prabu kasinggihan mekaten. Nanging gandeng iki suwanan ing Projeng Ndarawati iki dadi dayawing Kyai Prabu Kresna timbalana. Apa wigatine? Yen pancen wigatine wikem kok becik. Si adiku tunggu lungguhi bawa leksana, nanging pun bakal mbebudhek banyu bening kahanan negara ing Ndarawati. Ora usah melu-melu. Pasrahno pun Kakang, aku ingin bakal ngundurake ratu iki. Kaka Prabu, kula aturi lenggah ing langkung prayogi. Yo, Kresna. Kisanak sampun kinten kula tumambu, yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Kisana panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Kisana
Panjenengan menika nalindur saking pundi? Sinten jejulukipun? Koko Prabu? Nggih. Kok kendel mawon? Mongko mripatipun ugi nyawang kaliyan ingkang rayi ing Darawati ning kula dangu kok mendel mawon. Mbok menawa kupinge ketutupan suweng iki. Coba rada seru Kresna. Kisanak. Keparang kula tumambuh. Yekti sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Kisanak. Koko Prabu, nggih. Mbok nyuwun tulung dipun jawelaken. Wah, jan entuk dayo siji kok kupinge rada bosok. Wah, wonten dawuh. Wonten timbalan sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh. Yekti sepisan menika kula wanuh, panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Alah dalah. Menawi paduka dangu kalian kula sowan kula menika namung piyambakan kemawon. Koko Prabu, piye? Kok geseh Koko Prabu? Lho geseh piye? Kula nyuwun periksa nami lan negarinipun piyambakipun matur namung piyambakan. Wah, la iki sing repot nang kene. Wah, entuk dayoh iki kok. Wah. Piye iki lihar kerambungi piye? Menawi kula kedah suara-suara anggen kula matur rak mboten prayogi jer kula menika nalindra. Yo, kula pasrahaken kalian panjenengan ingkang caket kemawon. Yo. Nalindra, wonten dawuh sinuwun. Tak takoni ngakuwa. Gandheng Ayu Prabu Kresna ora iso ngaturi kelawan sowanmu, kowe tak takoni matura. Iye, barengipun jenengmu sapa, nalindra ngendi, lan negaramu ngendi? Menawi paduka nyuwun mriksa babagan perkawis menika. Kula wingking saking negari Pager Wesi. Nami kula Prabu Wirambana Dewa. Wis Kresna, wis krungu ta kowe? Nalindra saking Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Kula dereng kagungan garwa. Koko Prabu, Koko Prabu. Piye Kresna? Nyuwun tulung dipun rampungi babar pisan. Wong nyatanipun mboten mireng kula matur menapa-menapa mboten mireng. Wirambana Dewa, wonten dawuh. Coba kira rada maju, rada maju. Iki, iki. Majeng. Iya. Iki, mangke kang kiper sinten? Lho. Weh, lah iki ratu bekas dagelan sajae. Iki, wonten mriki. Panjenengan Prabu Wirambana Dewa, kasinggihan. Narindra saking Pager Wesi. Lah saiki wis cetha wis Udawa wonten dawuh. Wis ora usah melu mikir, mboten sinuwun. Wis kepenak rembugane. Iki iki. Saking negaring Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Nun. Saking negari Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Nun. Koko Prabu. Piye diseret wae wong piye? Nalindra saking Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Inggih, leres. Wigatosipun menapa? Lah, menika mekaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung estunipun kula menika kekalangan malaya, jagat menika meh kemawon kula ubengi. Pengajaping manah kula namung upaya wonten pundi dunungipun negari Darawati. Sarang kula dumugi wonten tapel wates negari ing Darawati, kula sumurup gapura ageng. Gapura ageng ingkang seratanipun mlebet wewengkon Darawati. Tumunten kula mangertos bilih negari menika negari Darawati. Sarang kula dumugi wonten negari ing Darawati mriki, waduh. Kula menika ngantos gumun. Inggo anggen kula gumun menika dumugi wonten ing Datulaya wekasan kula boten mirengaken sabdanipun sinuwun Prabu Darawati. Krana elokipun negari Darawati ingkang keladuk endah persasat kayangan Ngejawantah. Nuwun sewu menapa panjenengan menika ingkang nami Prabu Kresna? Mboten wonten kalih kula nalindra ing Darawati Prabu Sri Bathara Kresna. Alah dalah. Wah, bejo kemayangan. Persasat kula menika pikantuk kanugrahan kula saged abenajeng kaliyan nata Darawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang nyata nalindra titis sanggiwang Bathara Wisnu inggih titis sanggiwang Bathara Suman dewa sing tukang ngandhum kabagyan wonten ing jagat.
Inggih Kisanak. Lajeng wigatosipun menapa negari kula menika ngantos kebrebeken ngomandhangipun Alindra Indrawati Prabu Kresna. Sedaya kawula kula menika sami tresna kalian panjenengan. Sedaya kawula kula menika nadyan kula dadi ratu ning gambar kula mboten nonton sing dipajang teng omahe kawula kula. Sing dipajang teng omahe para kawula menika namung gambare Prabu Kresna Indrawati. Kula menika gumun panjenengan menika dados Nalindra mbawahi para kawula, kawulanipun mboten sami majang gambaripun panjenengan kok malah mboten murina, mboten serik menika kados pundi? Mboten, ginanipun menapa kangge serik? Ginanipun menapa? Toh kula sampun dados Nalindra. Inggih kula betahaken don nalika semanten menika namung suwantenipun para kawula kula sareng sak mangke sampun milih dhateng kula, kula sampun dados ratu, ardha diceng jempalik ya karepmu, ardha sekarat ya karepmu. Sing baku kula sampun dados Nalindra. Ardha tresna karo Nalindra liya mboten menapa-menapa. Oh, ngaten to. Nggih. Lah lajeng wigatosipun kula menika dipun perintah ratu Gusti kula. Lho, mangke rumiyin panjenengan menika rak Nalindra to? Nggih. Kok tasih nggadahi ratu Gusti menika dos pundi? Tegesipun panjenengan menika Nalindra dipun jajah Nalindra sanes? Mboten, mboten dipun jajah. Kula menika Nalindra merdika. Kula menika Nalindra madeg piyambak. Nanging kula nggadahi ratu Gusti. Lah nggih, tegesipun panjenengan menika tasih ke bawah dateng Nalindra sanes? Mboten, mboten. Kula menika mboten dipun jajah, mboten dipun bawahaken. Ning pendak sesasi pisan kula ngaturaken glondong pengareng-areng Gupeni Peni Raja Peni guru bakal guru dadi Mas Picis Raja Brana dateng ratu Gusti kula. Naminipun menika Nalindra jajahan. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah. Koko Prabu menika dos pundi? Wis to. Kowe iki nek rembugan karo ratu SDM rendah ki kaya ngene iki. Wis. Wis, saiki gage timbalana sing sejati. Ih, menawi ngaten lajeng kersanipun ratu Gusti panjenengan menika menapa? Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Nalindra saking Tawang Gantungan jejulukipun Prabu Gudayatma. Menika Nalindra wengis. Menika Nalindra ingkang kejem. Mila kula dipun dawuh dening sinuwun Prabu Gudayatma menika prasasat sampun abenajeng kalian dewaning pepati tumuli kula bidal. Wigatosipun menapa? Kula dipun aturi supados ngaturaken nawala kunjuk sinuwun Prabu Indrawati. Nawala kula kunjukaken monggo. Kula aturi nyurasa. Kula piyambak dereng mengertos menapa ta isinipun nawala menika sinuwun. Kagatrisang kapirangu renangkul kinempit kambit. Om dosang reknaning bawana ya si tukang walangati ya si tukang kudu kering ya si tukang ana sing tias ing tong tong Kresna kula wonten maring ngadhawuh bareng si Adi nyurasa isining tulis during nawala. Lah kok ndak sang pasuryanmu katon rengu ora jenak gligaping paningalmu ora tajem kuwi nang apa Koko Prabu? Kula kedah atur wangsulan menapa dening Nalindra menika. Lho, sebabe isining nawala cetha bilih sesembahanipun Prabu Wirambana Dewa ingkang nami Gudayatma menika kala wau nglamar dhateng pun Bratajaya inggih pun lara ireng. Menawi ngantos kula mboten maringaken rayi paduka pun Sembadra Ndarawati badhe dipun bumi angus dening Prabu Gudayatma kaka Prabu. Iblis lanat kukar bete. Jajaran sukertaning bawana
Wah, menungso ora tatanan. Kemewat. Wani nglamar karo adining Baladewa. Wani nglamar karo kadange Taruna Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora usah datang aku tembung bakal gawe geger negoring Durawati. Ndi godhoe mau mencampurmu Wirang Baladewa. Lho ngopo to iki? Nuwun sewu, dereng tepang, dereng kenal. Tidak kenal maka tidak sayang. Panjenengan sinten? Orang ngerti-ngerti dodok saking perkara lah kok dadi ngunek-unek iki karo aku. Lek ngripanmu ganjel gawa punata mandura Prabu Baladewa. Yen kowe durung tepung karo aku kadange werda. Ya kuwi Wara Sembadra. Jroning tulis Surasa ning Nawala. Kowe dikongkon ratu gustimu jenenge Udayatma. Ngelamar karo adiku Bratajaya lara ireng. Yen Nyai Prabu Ndarawati ora maringake lara ireng marang Prabu Udayatma, sumbare negara Ndarawati bakal ditatekke bumi angus. Kowe baliyo. Baliyo kondo karo gustimu. Baliyo kondo karo ratu gustimu. Yen pancen kepengin nantang karo wong Ndarawati, diajangi jembar tening Nata Mandura Prabu Baladewa. Walah dalah. Kaya rasane dadak nyumbari Prabu Udayatma ratu gustiku. Prabu Wirandana Dewa Keduga bakal gawe geger negara Ndarawati. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu? Kowe nantang karo Baladewa, iya. Kowe ora tau ngerti karo Baladewa, ora tau tepung karo Baladewa. Iki Nalendra durung tau mambu ditantang karo wong. Negaraku ora tau ketekan mungsuh. Ning dina iki aku sing bakal dadi mungsuhe wong Mandura, dadi mungsuhe wong Ndarawati. Iblis lanet. Kumpulan kowe menungso ora tatanan nantang karo Baladewa. Dilek kete wedi ayo, dicung akhirat nyawamu. Loh. Setyaki ngopo? Nun sewu. Ngopo kok sajake pasuryanmu kaya ora seneng? Mboten seneng. Ora seneng perkara? Kula nyuwun mriksa. Sing dadi senopati Ndarawati sapa? Setyaki. Bapak Prabu Mandura wonten mriki menika dawuhane Dayoh. Ana Dayoh kok ngundurke Dayoh kita tata cara ngendi? Upama Wirambana Dewa menika bakal gawe rusak. Sing kudune ngundurke, sing kudune nantang Wirambana Dewa. Aku dudu kok Prabala Dewa. Lho, aja jangkar. Ya, men. Nglangkai purbawasaning senopati. Loro ati kula tiwas didapuk senopati ora didhawuhi perang, rasane kaya diris-diris atine. Rumangsane dumadi dianggep ratu galak, ratu wani, ratu kendel. Terus ninggal karo senopati Ndarawati. Nek pancen kula wis ora didapuk dadi senopati, kula caosaken pangkat kasenopaten, kula trimah dados tiyang limrah kemawon, boten gadahi pangkat senopati. Kosek to aja nesu, nesu mawon. Panjenengan kurang adil, panjenengan kurang wicaksana. Nek ana Dayoh sing bakal gawe geger Ndarawati, sing duwe kewajiban ngundurke Setyaki dudu kok Prabu Baladewa. Ngendel-ndelke. Terus karepmu piye? Terus karepmu piye saiki aku manut karo kowe? Nyuwun bailah. Palilah apa? Kula badhe medal Jawi. Karepmu menggak kok Prabu Mandura. Nek kok Prabu Mandura ora gelem tok penggak babar pisan mungsuhku loro. Lho, loro sapa? Wirambana Dewa karo Baladewa. Lho. Aja ngono to, mboten. Pikantuk menawa mboten. Nek mboten pikantuk, kula aturaken pangkat senopati. Ning nek aku entuk, kula nyuwun pamit. Ya wis kana sakarmu. Sakarmu maton lega pikirmu. Nyuwun pamit. Mapunten sing dadi patih ning Ndarawati niku sapa? Ora iki kok Udawa kok melu-melu, mboten perkawis melu-melu. Wong nomor 1 teng Ndarawati niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wong nomor 2 niku patih. Kula niku wakiling ratu. Lah kok dadi patih kekuatane dilangkai karo senopati. Senopati mriku sak ngandhaping patih. Panjenengan utusan karo senopati, terus patih kon ngopo? Lah terus karepmu piye? Nun. Saiki karepmu piye apa kok ya arep perang karo Wirambana Dewa? Apa arep menggak kok Prabu Mandura? Mboten, kula namung matur kemawon. Wong edan ora. Aulun. Nyadung timbalan. Wong aku ki nek weruh kowe perang ya aku malah guyu.
kowe iki patih ora tau duwe kadigdayan, ora tau duwe kekuatan. Ning pancen pinter maranata para kawula, mula kowe tak anggap dadi patihku selawase urip. Ning sesuk menenek perang kuwi ora usah dadak. Tok ketok wong kuwi patih iki ora iso perang kok. Iya. Nek Setyaki pancen wangun, nek kowe ora wangun. Iya. Ayo. Bali neng papanmu sendiko ngistakaken dawuh. Kawula tatanan Udawa. Iya. Baris. Ora. Tatanan aja nganti kasempyok ing Aradan. Mergo iki mengko bakal ana perang gedhe negara ing Ndorowati. Nuri ngistakaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Sombo. Lawan nimbalan ngadawuh. Budhalo kang padha sepo jenenge ingsun kondur ngedaton sinambi manggi lawan bibimu ya kuwi adik Woro Sembadra bakal ndak kanthi pun pangastana Gada Madana. Iya Rama Prabu sembah kula ing ndaraken jengkar maduka Kanjeng Rama Prabu. Iya Samba Udawa wonten timbalan budhalo kang padha sepo kaya wis ora ana dawuh maneh kawula nuntun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kakang patih Udawa. Wah. Ayo, endi sing jeneng Prabu Baladewa? Wani nantang karo Prabu Wirambanadewa. Malah ilang tata kramane, ilang unggah-ungguhe. Ing atasen ing Datulaya, wani mulasara kelawan Prabu Wirambanadewa. Sowo iki. Bakon harwaku Senopati Ndorowati Raden Setyaki. Raden Setyaki. Wresniwira. Wresniwira singa mulang jaya. Singa mulang jaya. Endi Prabu Baladewa? Ora sah dadak ngrasani Kanjeng Prabu Mandura. Ayo Setyaki wae ayrana. Lho. Wani ora sing nawedeni apamu lena pangendhamu tebak dadamu ning margane batimu. Singa lena mrapting lalis Prabu Wirambanadewa. Thank you.
Hok, wonten timbalan. Wis lakon dadi perang antaraning panjenenganing sun karo prajurit negara Ndorowati. Nuwun sewu, sampeyan mangsahipun sinten? Ngakune Senopati Ndorowati, arane Raden Setyaki. Nek daratur kula ampun mang bajutke. Ampun mang teruske mergo Nuwun sewu, Raden Setyaki niku arep dedeg piadeke ora padha karo sampeyan ning digdayane kliwat ukur. Niku satriya pengpengan. Kula nek matur niku napa antene mboten ajeng kula gawe-gawe. Kula ngetutke ratu kaya sampeyan niku sepriki niku pun wonten pirang-pirang nalindro, pendak-pendak perang karo Setyaki mesti mati, pendak-pendak perang karo Setyaki mulih dadi aran. Mula sampun ngantos sampeyan niku dadi genepe ratu sing kula dherekke sirna muluk mungsuh Raden Setyaki. Kula dherekke kundur mawon. Yen aku bali napa dukaning Prabu Godhayitma. Mergo ora iso mboyong Wara Sembadra. Mula tinimbangane aku mati kodhok ana ing negara Tawang Gandungan. Luwung mati ana ing negara Ndorowati ikhlaske nyawaku. Piye, Lung? Wis nengke wae, Kok. Wis ana kena iso dikandhani ya wis arep ngapa meneh wong awak dhewe iki batur pangembating catur. Nek iso ya diomongi dene ora ya wis. Are diomongi kaya ngapa nek pancen wis gugu karepe dhewe ya wis ora bakal iso kendho kekarepane. Terus sampeyan ajeng tumindak nopo? Setyaki nadyan atos awake. Setyaki nadyan digdaya. Ning aku duwe pusaka kok. Pusakane Siung Pengapit. Siung Pengapit, Siung Pengapit. Setyaki tak cokot orang gelimpang dadi kandhaja Dundang Prabu Wirambana Dewa sing atos-atos sinuwun sing prayitna ngati-ati yo. Saiki kowe areng ngalem nggo napa? Kowe areng ngalem nggo napa? Pendak-pendak kowe tuk mungsuh, kowe mbombong mungsuh ngendak ruang. Ora tau kowe mbombong karo ratu gustimu dhewe. Saiki sawangen, ngaku sencaki ambuh. Ngaku awake atos ning tak cokot gletak kuwi tekan ning pati kuwi deloken kuwi. Iso. Ngono kok jongkong-jongkongke ora. Nyatane saiki ndi? Ayo. Kowe ngandhake Setyaki ora kisa tekan ning pati. Kena lara luputing mati. Saiki deloken gage. Kuwi sawangen tak cokot pisan nggon kuping Sencaki gletak tekaning pati. Kuwi sawangen, kuwi. Wah. Ono ora tuwa wong tuwa lho, kula niku wong tuwa. Arepa kula niku batur karo sampeyan niku tuwa kula. Mula ora sok nyekeli nggon sirah. Lung, he? Reneo. Ngapa? Sentyaki mati. Setyaki mati iki lakone apa? Lho nyatane tekaning mati kok. Kuwi ora mati ning ngaso. Kok iso? Ngaso. Nata ambegan, nata pikir, nata tenaga. Ratu Gusti iki bakale tak kapane. Terus kowe bakale tak kapake kuwi karo Setyaki wis ditung. Mula wong tanah Jawa iki nek ngaso ora ketara kaya ngono kuwi. Wis to. Percaya karo aku. Apa iya domongi kok maido senengane? Bilung, dalem tak cokot mati. Alah Setyaki kok ming sak cokotan. Niku ora mati ning nusun pikir, nyatane tak cokot mati.
nyatane tak cokot mati. Niku mboten mati, ning ngaso mati. Urip mati, urip mati, urip. Totoan, lho. Karo Ratu Gustine nantang totoan. Lho wani ora. Lho wani wae manut nderek. Nek mati manut, pecah sirahmu nderek. Nek urip manut, tak gajul. Lho. Gajul yo gajul. Dadi. Pokoke waton kendel wae. Setyaki kok yahene mati ki lakone apa? Nyatane nglethak. Ora usah cerewet kuwi arep melu apa piye? Melu apa? Melu totohan. Lho, malah nantang aku. Nek mati manut. Nek mati tak plotot wetengmu. Oke, dadi. Nek urip manut, tak betot. Iya. Dadi wis. Ming karo tumbuk bejane mbilung. Nek Sentyaki mati pecah sirahku njeblug wetengku. Ning nek Sentyaki urip nggajul juragan betot kang togok. Eh ya ming kari wong ki neter ketrimane urip. Oh alah Den, Ndara Setyaki satria pengpengan kok ming sak cokotan. Ha nek cara aku isin. Nek cara aku isin Senopati Ndarawati. Singa singaning negara Ndarawati kok ming mati sak cokotane nek cara aku wirang. Ngopo lung? Ngapa-ngapa piye? Nembus patang nomran. Patang nomran dengkul mlocok ngopo lung? Noleh ya. Oh. Ngopo gob mang noleh, manoleh. Loh, Setyaki iso urip ana Dewa Welas. Ora minggat kene margane patimu Singolino Brapting Laris. Mas, ngopo? Ngelunasi. Loh. Oh, gajul tenan. Gajul tenan utange. Kene, Gok. Aja. Aku mung ngapus-apus. Wong tua kok cangkeme mencle-mencle. Kene. Aja, Lung. Kene to sak betotan. Mung mak celuk ngono tok wis. Loro. Loro apa? Kene to. Kowe. Lho kok nang kene. Sisan bae, Gok. Setyaki nggugu karepe dhewe isih ana Dewa Welas. Oh babamu. Ayo ketap no Purwadi bolomu. Aja mung ijin ketanggungan. Yen ijin kowe bakal tekaning pati. Wah, kene marganing patimu. Banggau ta ayone Prabu Wirampana Dewa. Lagi wonten nimbalan. Kowe mau matur karo panjenenganing pun Kakang. Yen to munduring Wirambana Dewa tak pasrahke marang Si Adi. Si Adi wis sago. Bledhug mangampak-ampak lebur kasaputih kang ketok kraik banteng karo macan. Ning jebul tinemune wis dadi peperangan antaraning Si Adi karo Wirambana Dewa. Kasinggihan mekaten. Kok mundur? Ih, Koko Prabu. Sampun ngantos paring duka dhateng Kang Rayi. Sebabe yen mangapunten. Sarang kula abenajeng kalem Prabu Wirambana Dewa. Piyambakipun gunakaken daya kasantikan. Loh, daya kasantikan guna kaprawiran piye? Nyokot jangganipun ingkang raipun Setyaki. Badan kula kraos panas sepisan kaping kalih, kula mboten ngraosaken nanging ganep kaping tiga.
kados ndrodhok awakipun ing ngarayipun Setyaki. Satemaklu dipun getak kendang kapracun dang kontal kaprabal. Dasaripun ingkang dipun adbrajeng-ajeng dening Prabu Wirambono Dewa sanes ingkang rai Setyaki. Sing diarep para Wirambono Dewa sapa? Paduka Kanjeng Prabu ing sampun wantun dak siya kalepun Wirambono Dewa. Manguwuh-wuh wonten ing paprangan pundi Baladewa, ndi Baladewa ngaten aturipun Wirambono Dewa. Iblis lanat. Panas wae jajaran sugertaning bawana nandhang karo Nata Mandura Prabu Baladewa jelih nyawang kelaring jagate sampeyan rembulan balan. Hei, Wirambono Dewa yo, nandhang ana Nata Mandura balan. Sorat tatanan wis jelek nyawang garing jagat sampe rembulan nyidam terbelo kowe nantang karo Baladewa. Apa niki sing tak karepke? Kowe sing wani ngendhak sikara karo Wirambono Dewa. Apa Nalindra ora ngerti tata krama? Apa Nalindra ora ngerti unggah-ungguh ing atase aku dayoh didugang nganti kontal saka pendopo negara Indrawati. Kowe wong kang ora ngerti tata krama, wong perang ora nganggo tata krama. Wong perang kene wani karo ora wani. Nek pancen wani ayo ngalah dadamu. Yen pancen ora wani minggat saka negara Durawati, ora sah ngame-ame Wara Sembadra. Aku bakal njaluk Wara Sembadra. Tegese kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu? Ah, ora minggat dublak tukak calonmu bangka mate. Wah! Ayo! Mano Sastra Cendramu, watengen aji tengah jaya. Sarto karep tengen buri ayo. Kurang gaman bedhek yo, kurang bolong kene ampian wong jolo rebutan menyan mati. Ora lakon mati triplodot piajat topot. Waduh! Aku mung sapa lati ora entuk papan kok. Mati aku. Sabar, sabar. Sabar sareh. Mboten sah bengok-bengok ndak malah konangan wong Durawati. Wah edan. Edan. Wah ratu galake ora umum. Aku ra dinehi nggon. Ngantem pisan pindho malah diunek-unekke didugangi raiku dijotosi raiku. Mati aku, Gok. Aku slametno, Gok. Niki pun kula slametke. Tenang, tenang. Sareh. Iki nanti? Niki teng jugangan. Loh. Ratu adik kok dekem neng jugangan pun tuh. Waton selamat. Waton selamat. Nek mboten kula selamat ke. Sampean remuk mungsuh Baladewa. Aduh, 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 aduh. Aduh, mati aku. Wah, wong kok kaya ngono. Perang kok muring-muring sak penake dhewe. Mongko sikile ndugangi tangane ngantemi cangkeme ngunek-unek kaya ngene piye? Nggih niku watake Baladewa ngoten niku. Oh edan. Edan. Ampun seru-seru, ampun seru-seru. Nek nganti konangan wong Durawati remuk. Niki kula karo sampeyan jegur teng jugangan. Halo, Adang. Sareh, sareh. Halo. Bilung piye, bilung? Duka ora ngurusi bilung sing mbakku kula nyelametke sampeyan. Alah ajeng. Do nendi ya? Udan-udan kok do klitian. Mbok yo ngeyob, Gak. Lah kae bilung. Kae bilung kae. Wene ana tandha men melu rene. Nggih. Ora weruh wong kula karo sampeyan teng kedukan lemah kaya ngoten. Do nang kene. Lamit-lamit. Piye lho? Wah, rame tenan. Ratu Gustimu ngamuk sencake dicokot, Udawa dicokot, lha dalah konangan Baladewa. Dunek-unekke kowe jleng nyawang gelaring jagat.
brr. Wah, seneng banget aku ndelok. Ratu Gusti ini kalah kok malah seneng. Ya ben kandhani ngeyel kok mbok mudar mbok men. Sareh aja seru-seru ndak malah kunangan wong Dorowati. Setyaki, wonten timbalan. Ratu mau tak ajari lang tak kedhepe iki. Sajake ndelik. Lho iki. Goleki ngestaken dawuh. Udawa wonten timbalan. Goleki iki ngestaken dawuh. Ora nyoro lho. Anteng lho. Kunangan kok sopo? Setyaki. Setyaki. Kaya ilang ora tak kedhepake ya. Ora katon menungsane. Sopo lho? Udawa. Setyaki meneh saya deres. Heeh. Udawa saya deres. Heeh. Lah iya. Ketemu lah Setyaki. Boten. Edan marus maning jajalan. Lah kok dadi ilang? Kulo piyambak mboten mangertos. Nah, kaco iki gak kaco. Kok ora keslomot? Wis ngerti kok aku kok. Udawa kok udan-udan kok udut. Aneh-aneh ora. Ora ketemu nalar to aku ya wis mlebes ket mau to. Ha iya. Rumangsaku kok werna-werna wae. Lah terus piye iki? Melayu wae kok. Melayu wae. Kresna rung liwat ki. Ya wis ben ora liwat ya wis ben Kresna ora sah dikon liwat. Kaya ngene kanane kok dadak akon Kresna liwat barang. Monggo Gusti, liwat ndi kok mlebet ngalas ki mawon ngajar. Yai Prabu. Kok Prabu wonten timbalan? Piye? Apa adikku lara ireng Bratajaya iki? Sarujuk yen to kakanthi marang Astana Gadamadana. Kula sampun ndangu kanipun para Sembadra. Malah piyambakipun ugi nayogyani menawi dados panganggenipun Maduka Kanjeng Koko Prabu. Halah, yen pancen kaya mengkono, mbok menawa wis gambuh. Mbok menawa wis pancen pinesti antaraning Turasing Mandura. Pun ngagang Yai Prabu apa dene kula Sembadra. Dina samengko mapan ing Astana Gadamadana. Kakang Prabu, yen pancen kaya mengkono dawuh Kakang Prabu Mandura aku mung kari manut. Aku mung tansah ndederek marang ngersaning Kakang Prabu Mandura. Sembadra, wonten timbalanmu apa? Ana jeneng Astana Gadamadana samengko siadi kalawanipun Kakang apa dene Yai Prabu Kresna. Nglakoni tapa Brata? Nglakoni prihatin. Iya Kakang Prabu. Supaya entuk kanugrahaning dewa ingkang winastan Wahyu Purba Sejati. Mbah, sapa ingkang nampa bejo entuk Wahyu Ratu? Kuwi mengko bakale bakal nurunake wijining ratu ning nusa Jawa. Syukur bagi sira yayi lara ireng ing kedunungan wujuding baboning Nalindra. Kang mangkono putra putramu besok ingkang bakal kuat nglintir sejarahing Nalindra ning nusa Jawa. Yen to pancen kaya mengkono ayo enggal digelak lakune prapta ning Astana Gadamadana. Kok Prabu, lara satripun Wara Sembadra benjang entosi menapa mangke menapa ingkang dipun entosi. Dinten sak mangke monggo dipun gelak supados prapta ning Astana Gadamadana. Kresna, ayo bareng kelawan pun Kakang. Monggo, ayo Sembadra. Ayo Kakang, aku mung kari nderek kersaning Kakang sak karo. Jagat wasaning Ubadara. Wirambono Dewa. I kasinggihan mekaten sinuwun. Sesembahan kula Prabu Gadayutma. Mboten nyana milih paduka malah sampun caket kaliyan negaring Dorowati. Yo, pancen bener. Wis ora iso ngampah marang kekarepan ingkang drebala jroning ati. Kumudu aku weruh kalawan citraning titising Widawati ingkang mampan ana ing angganing lara ireng ya Bratajaya ya Wara Sembadra. Piye kabar mengkono tak utus ngaturake nawala marang Sri Prabu Ndarawati. Lara ireng adine wadon bakal winengku garwa nalindring tawang gantungan Prabu Gadayutma. Mugi dados ning kawuningan sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono.
nyuwun pangapunten lan kula nyuwun gesang. Kula sampun ngaturaken awala kunjuk ngersanipun sinuwun Prabu Ndrawati lan awala paduka sampun sinurasa dening Nalindra ing Dwaraka. Nalika semanten dupi wuninga bilih isining nawala mboten sare kejawi namung anggen paduka badhe mengku garwa pun diahayu lara ireng nggih pun para sembodra. Katingal murina penggalipun sinuwun Prabu Ndrawati ingkang boten trima kadangipun sepuh Nalindring Mandura Prabu Baladewa. Ingkang abdi sampun budidaya nglampahi perang wonten negari Ndrawati aben ajeng kalian senopati. Ingkang sekawit ingkang abdipun Wirambana Dewa saged mimpang utawi saged tunggul. Nanging saring ingkang majeng nata Mandura Prabu Baladewa. Diwaji sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdipun Wirambana Dewa kula tadah wadana lan nyuwun gesang. Ingkang abdipun Wirambana Dewa inggih mboten saged ngungkuli kridhanipun Prabu Baladewa. Samangke kula mundur saking pabaratan ingkang wigatos munjuk atur ngersanipun paduka Gusti kula inggih sinuwun Prabu Godayitma. Bilih mroping kula tindakaken cabaring damel. Wah, iblis anak karepe dhewe. Ora sumbut karo nggonmu duwe kesaguhan marang Nalindra ing tawanggantungan Prabu Godayitma. Nggonmu ndak dawis kaya ngaturake nawala ingkang sekawit aturmu sajae kaya sembodo ngaturake woro sembodro. Nanging jebul mung kakean gunem tanpa guna nyerweteh kaya bedhe sewun bapa pategalan ndrewili kaya grojogan omonganmu ning ora ana nyatane. Eh wong Ndrawati aja padha lok kelangan putri Mandura bar. Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra awer kencang laru doyong pak pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe ora pidi sowanipun sukma sekawan ing ngriki lenggan sak mangke kula timbali wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Ah dalah menika mboten paling kados wayah paduka pun rekyan Warasinta Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya miwah satriya Inggiri Kastuba pun lesmana. Namung ndadosaken gumun raos ing manah kula dene wonten jalma alus ingkang mapan wonten sakwingipun lesmana menika sinten di? Menika wujud kasutapanipun lesmana. Anggenipun sampun nalampah wadat mboten sesenggolan kalian wanita selaminipun gesang temah babar wujud jalma alus. Ingkang winastan Lesmana Sadu Kakang. Adalah Lesmana Sadu kasinggihan mekaten. Saha sukma sekawan ingkang dadosan saking Sinta Rama Lesmana miwah Lesmana Sadu dinten sak mangke badhe manjalma wujud kanugrahan ingkang winastan purba sejati. Ha inggih, inggih. Purba sejati menika pinirang dados sekawan werni. Winastan cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat lan juwananing rat. Cahyaning rat kasalira dening sinten? Cahyaning rat kasalira dening pun Lesmana inggih satriya Inggiri Kastuba duk nalika semanten. Kenging menapa sanes Prabu Rama Wijaya? Krana kula nuwun sewu. Nadyan ingkang dados Nalindra duk nalika semanten Prabu Rama Wijaya nanging kasutapanipun kawon kalian Lesmana. Setya bektinipun kalian kadang redha satemah Raden Lesmana duk nalika semanten alampah wadat mboten sesenggolan kan wanita menika krana anggenipun tansah setya bekti kalawan kadangipun werda inggih menika pun Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya. Inggih. Mila sampun katetepaken bilih ingkang anyalira wahyuning ratu menika namung Lesmana wondene Nalindring Pancawati pun Rama Wijaya namung anyalira wahyuning patih inggih menika reksakaning rat. Wondene wimbaning rat sampun boten kelio malih kasalira dening rekyan Warasinta wondene yuwananing rat
utawi Wahyu Wadat kasairo dening Lesmono Sadu. Inggih menika ingkang pengker piyambak menika Kakang. Ala dalah nggih, nggih. Kabijaksanan Paduka Adiprawisi Bathara Guru tumuli katimbalana. Ingkang wayah ngene sampun ngabiyantur ngersa Paduka Adipramesti Manikmaya. Kakang Rodo laturi lenggah ingkang langkung marayogi. Nggih, ngestaken dawuh. Sinta sembah bekti kula kunjuk ngersa Paduka Wangadi Pukulun. Iya, iya. Rekyan Woro Sinta Ulun Tompa Karya Bombong Tiasulun. Rama Wijaya Pukulun wonten timbalan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, iya Rama Ulun Tompa. Lesmana Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lesmana Ulun Tompa. Lesmana Sadu. Inggih Pukulun wonten timbalan ing adawu. Namung dinten sak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Sintara Lesmana lan Lesmana Sadu. Sira kabeh wis padha wanuh jeneng kita. Wis ulun dawuhi analira wujuding kanugrahan. Ngerti yo, kejaba sira kuwi bakal manjing angganing titah ingkang wujud kanugrahan kang aran Wahyu Purba Sejati ingkang pinerang dadi patang werna. Ya kuwi cahyaning rat, reksakaning rat, wimbaning rat lan jiwananing rat. Nanging luwih gedhe dharma ingkang durung rampung nggon kita mapan ana ing Janaluka. Kudu nerusake kewajiban manglurah satru murka sarana kita manjing angganing titah ingkang wis pinesti mapan ana ing astana Gada Madana. Mula nggir ora usah kita nyuwun priksa kelawan panjenengan ulun apa to sababe dene jeneng kita ulun dapuk minangka kanugrahan kang aran Wahyu Purba Sejati sayektine Rama lan Lesmana apa dene Rekyan Sinta lan Lesmana Sadu. Apa ingkang kita lakoni ning jagat duk nalika semana sayekti dina iki durung paripurna. Mula kita kudu tumimbal lair momong angganing titah ingkang kewajibane tanpa beda. Kaya kita duk nalika semana mangrurah satru murka hambrasto angkara murka ingkang gumelar ning jagat. Mula kang sangka kuwi nggir wusulun tetepake nggon kita bakal manjal mangganing titah sayekti mboya ana liya kejaba mung ana mapan astana Gada Madana. Ya titah ingkang wis piniji bakal pikantuk kanugrahan samengko padha bakal mapan ana ing astana Gada Madana. Ya mung pertitis nggon kita matrapake kalawan kasuwargan kita sebab yen to nganti kleru nggon kita matrapake kasuwargan sayekti bakal ngubar jagat saisine. Nanging yen to trep lan jumbuh kelawan kewajiban nggon kita ayahi ana ing Madyapada satemah bener sarta pener nggon kita matrapake kasuwargan kita sayekti ing kono bakal dadi sarana nggon kita nerusake kewajiban hambrasto angkara murka ingkang gumelar ing jagat iki. Sinta Rama Lesmana lan Lesmana Sadu nggir prasto ada paduka Wang Adi Pukulun lilan ana ingkang abdi madal pasilan nindakaken dhateng kewajiban semanten ugi Pukulun kula nyuwun tambahing pangestu. Kula iki nyuwun pamit Pukulun mandhap wonten ing astana Gada Madana. Pukulun menapa ing dados dawuh paduka ingkang abdi punus menawi sadu tansah ngestu padha surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ulun sangoni puja mantra rahayu niskala saklaku jantra kita satemah kita bisa manjing kelawan kasuwargan kita Wahyu Purba Sejati. Doyong Pak Pak Pong, Pak Pak Pong, Bu Bolong kali cede sapa sing gawe dados pakaryanipun
Rama Wijaya sak keluarga menika dereng purna to, Di? Kakang Rodo. Kewajibaning satriya ingkang ngambrasta angkara murka menika mboten badhe purna. Krana jagat menika wontenipun namung kalih perkawis apadhang peteng bungah susah bejo ciloko ala lan becik. Mila menawi becik menika kala wau tumunten mboten dipun andhapaken wonten ing jagat. Sayekti donya menika badhe kaprawasa watak ala. Ah, inggih. Rama sampun brasta dasamuka sawadya balanipun ewadene. Dereng purna kewajibanipun nadyan kedah tumimbal dados wujuding kanugrahan manjing angganipun titah. Nanging nyatanipun menika dados pakaryanipun nadyan boten sarana wadhag lumampahing Prabu Rama Wijaya menika sanyata sakmangke panjen puspinesti kedah ngrampungi pakaryan mekaten kakang menika mangke badhe wola-wali badhe mekaten lampahing kang dumunung wonten ing jagat Kakang Rata. Inggih monggo dipun awat-awati lampahing purba sejati sewawi di kula dherekaken. Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng ndadosaken kagiyat raos sing manah kula menika mboten pangling kados anak Prabu Indrawati ngepareng rawuh wonten ing Astana Gadamaduna. Nun inggih kula nuwun sewu Bapak Penemban ndadosaken kejut raos sing manahipun Bapak Penemban kapi jembawan ingkang putra Indrawati ingkang kepareng sowan ngabiyantara kemarin lo ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk iya kulo tampi dawah sami-sami bobo kapi jembawan ingin putri mandro ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk iya tiang agung kulo tampi dawah sami-sami janur gunung kadi ngaren teko rawuh wonten ing Astana Gadamaduna. Nun sewu Bapak Penemban sowan kulo mboten taliwara ingkang saderengipun tumuntun daya-daya kula sowan wonten ing Astana Gadamaduna. Estunipun namun netepi dhateng dawing dewa ingkang sampun kula tampi magepokan kalian kawontenan Astana Gadamaduna ingkang sakmengke badhe dados papan tumedhak ing kanugrahan ing menastan wahyu purba sejati. Mila ingkang saking menika tumuntun kula kalian Kakang Prabu Mandura sowan ngersanipun Bapa Kapi Jembawan ingkang wigatos nyuwuni dipanilah paduka Bapa Penemban Kapi Jembawan keparenga suka liraning penggalih sakmangke keparenga ingkang putra manjing teng Astana Gadamaduna. Krana anggen kula kepengin sanget neter dhateng katrimaning gesangipun ingkang putra Indrawati sageta ing sakmangke kula pikantuk kanugrahan peranganipun wahyu purba sejati menika Bapa Penemban Kapi Jembawan miyat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon lir kekunang surem soro tetan padang kasoran bajaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing anak Prabu Indrawati gandeng Astana Gadamaduna menika papan pesaranipun darah Mandura ingkang sumare menika nalindra-nalindra ingkang lenggah wonten negari Mandura mila menawi jengandika badhe tuwi dhateng pasaranipun para pepundhen menika purbawasa wonten Astana paduka anak Prabu Indrawati Bapa Jembawan wonten dawuh sinuwun namung kula suwun kanthi sanget sakmangke Bapa Jembawan wonten suka lelaning penggali sakmangke ngemot-emot dhateng aturipun ingkang putra Mandura kepareng anak Prabu Baladewa badhe paring dawuh menapa. Kula suwun kanthi sanget menawi sakmangke wonten wujuding satriya Nalindra menapa dene Brahmana ingkang badhe mlebet wonten ing Astana Gadamaduna. Menawi menika mboten wonten sambung rapeting darah kalian turas Mandura. Kula suwun sampun ngantos dipun paringi palilah. Sabab sakmangke namung badhe ngeridu anggen kula kan kadang Yayi Prabu Kresna Anggayuh wujuding wahyu purba sejati. Menapa ing sampun dados dawuhipun suwun Mandura badhe kula estokaken. Monggo kula aturi tumunten manjing wonten teleng Astana Gadamaduna sinuwun kekalihipun.
Kanjeng langit kelapa baton lerkin sangking risang mawe gandrung mboten pangling kados Kiai Semar. Iya Jembawan, aku sing sowan Ki Lurah Petruk. Jembawan Ki Lurah Bagong. Munyok tuwa us gong kuwi karo kabeh Jembawan kae iki pendhita e nek ra munyok. Ha iya nek munyok tuwa ya aja nesu. Wonten menapa Kiai Semar dene sowan utawi rawuh wonten ing Astana Gadamadana? Nglarapake karo bendaraku Ndara Permadi. Nggone kepengin nyuwun palilah kelawan kowe bakal mlebu ning Astana Gadamadana. Jembawan, kula nyuwun mangapunten Kiai Semar. Sepinten kalepatanipun ingkang abdi pun Jembawan tadah wadana? Piye? Menika kala wau rawuhipun anak Prabu Indrawati miwah anak Prabu Mandura Sumawana ingkang rayi inggih menika pun Gusti Ayu Bratajaya inggih lara ireng paring dawuh kaliyan abdipun Jembawan bilih sak mangke badhe anggayuh kanugrahaning dewa mapan ning Astana Gadamadana. Monggo wanter ngendikanipun sinuwun Prabu Mandura bilih sinten kemawon ingkang badhe mlebet wonten ing Astana Gadamadana menawi boten wonten sambung darah kaliyan Turas Mandura boten kenging mapan wonten ing Astana Gadamadana. Lah terus daraku iki Ndara Permadi iki apa ora mbok keparengake mlebu ning Astana Gadamadana? Kula sampun matur menawi mboten wonten sambung darah kalian tiang Mandura mboten dipun keparengaken. Jembawan kowe iki ketek tuwek ora ngerti. Kowe iki pendhita ning ora tau ngerti silsilah. Coba saiki petungen. Ndara Permadi kuwi putrane sapa? Raden Permadi menika atmajanipun sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Kuwi rak sudarmane utawa bapakne. Lah ibune menika atmajanipun Dewi Kunti. Nyok. Ibune Ndara Permadi Dewi Kunti kuwi saka ngendi? Saka ngendi? Cecake untune wae, Pak. Aja kok kowe iki radonge kok senengane melarang-larang sampe nake dhewe. Kuwi rayine sinuwun Basudewa. Sinuwun Basudewa kuwi wong tuane ndaraku Ndara Kresna, Ndara Baladewa karo Ndara Lara Ireng. Iki eneng Turas Mandura, iki eneng Getih Mandura. Kok kowe iso muni nek Ndara Permadi ora Getih Mandura? Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten bubuti wulumu modar. Inggih, nyuwun pamah. Tapi den, mlebu wonten astana kula sing tanggung jawab Jembawan iki. Koden Mrayitna Semuriris Semuriris eka balik titiyoni Gandayani. Kakang Semar, eneng apa teko kowe nyandhet lakune Permadi? Mangke riyin. Astana Gadamadana niku papan sing ora lumrah, papan sing gawat. Iya. Monggo kula ngerti sampeyan niku ajeng mlebu ning Astana Gadamadana jumbuh kalian sing mangdhawuhke wau entuk sasmitaning dewa supaya nggayuh wahyu purba sejati, rak ngoten to? Iya. Mengkeh teng jero ning Astana Gadamadana menika wonten wujude sela gilang. Wujud sela gilang nggih. Niku papan pelengganing sinuwun Prabu Rama Wijaya duk nalika mejang kaliyan ingkang rayi Raden Barata nalika dipun dawuh supados gumanti keprabon wonten ing Ayudya. Iya. Sampeyan mangjajal lenggah wonten ing Sela Gilang niku. Nek sampeyan kuat lenggah teng Sela Gilang niku teges sampeyan sing kuat kedunungan wahyuning ratu.
mengkono kakang nggih ning kula njaluk sampean mangsipat panglemunan tegese aja nganti iso disawang nganggo netra lumrah mangilangi wujud sampean watak panglemunan mengkono pun sampean manglenggah disiki Nalendra Ndarawati kalian Nalendra Mandura kalih Dewi Bratajaya mang disiki sampean manglenggah teng watu niku ning kanthi panglemunan lho kula weling iya kakang Semar Ngesta kagawu Kanjeng langit kelap-lapaton lir kinsanging risang aweh gandrung ing Koko Prabu nggih sakataing masaryan menika asranipun para pundhen sedaya yo aku ngerti Koko Prabu pirsa menapa aku kok tok ajak iki wujuding watu watu iki apa Kresna Koko Prabu, nggih. Sela Gilang menika papan pelengganipun Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Nalindra ingkang kawasa ngratoni Triloka duk nalika semantep. Sela menika kinarya mejang dhateng rayinipun Prabu Rama Wijaya ingkang namipun Raden Barata ingkang nalika semanten badhe dipun dawuhi supados gumanti keprabonipun nalika nilar praja manjing wana inggih menika negari Ngayodya. Terus monggo dawing jawata ingkang sampun kula tampi sinten ingkang kedugi sarta kiyat lenggah wonten ing Sela Gilang menika inggih menika ingkang badhe pikantuk wahyu cahyaning ret peranganing purba sejati inggih menika wahyu ratu lho sapa sing kuat lungguh watu kuwi bakal entuk wahyu ratu kasinggihan mekaten apa pun kangge diparengake jajal kula sumanggaken wel acara yo jajale mangkah sang Baladewa nalika semanten arsa lenggah madaning Sela Gilang kilaranipun sang nata Prabu Rama Wijaya parandining sak mangke datan prayitna biling mriku sampun lenggah sang Permadi ya panengah Pandhawa dupi sang Baladewa arsa lenggah telenging Sela Gilang den jongkongake dening sang Permadi dawah kalenggak kagiat nata ing Mandura wau yo. Wah! Wah! Wah, edan. Wah. Wah. Oh, jagat Dewa Bathara weh lah ora nyono. Ing atase wujuding watu wae kok kekuatane ngedapi-dapi. Bareng pun kakang arep lungguh ning watu gilang mau kaya ana tangan ingkang duwa lawan pun kakang wekasan pun kakang tiba kalenggak Kresna wis aku trimo mopo yen ngono pancen dudu ginaris panguwasaning dewa aku entuk wahyu ning ratu ora apa-apa ning tak jaluk peranganing pun kakang apa dene siadi apa dene loro ireng ing kedurungan wahyu ning ratu coba siadi njajalo Koko Prabu nggih pangraos kula kok mboten sekeca. Lho tegese kula menawi mboten jajal ki mawon dos pundi? Lho aja dijajal sik. Dijajal sik. Nanging mboten sekeca. Lah
Terus sampun kula mboten kemawon. Lho, si Adi mengko ora entuk wahyu ratu, mboten pikantuk wahyu ratu, mboten menapa-menapa. Mengke menawi kula wantun jajal, tentu kula dawah. Kok si Adi iso mesthekke? Sampun to, kula ngertos. Sebabe apa? Panjenengan mboten preso nggih mboten sanyuwun preso. Kula ngertos. Lah terus Sembodro, napa Kakang? Coba kowe lungguh sela gilang kae. Mbok menawa si Adi pinesthi entuk kanugrahan babon ning Nalendra, ora entuk wahyu ning ratu, ning watone entuk babon ning ratu wis padha wae Sembodro. Nyuwun pangestu ya Kakang, ya. Wah, pancen ketrimane wong urip ki dhewe-dhewe Kresna. Pancen ketrimane wong urip ki dhewe-dhewe. Nadyan pun Kakang kuwi dadi Nalendra nanging uripku ora patek ketrimo karo panguwasaning dewa. Ning nyatane Sembodra, adiku wadon iso lungguh ning sela gilang. Wah, cetha yen to Sembodra bakal entuk wahyu baboning ratu. Inggih Kaka Prabu. Ning sing sabar to ora usah bengok-bengok wong gayo wahyu kok kaya tawa obat. Obat dengkulmu mlocot yo ora. Ratu kok padange tawa obat. Mboten sah bengok-bengok. Sembodro, apa Kakang? Piye rasane? Aku gumun ana ratu ana watu kok empuk. Lho. Piye piye kuwi? Ana watu empuk piye? Eh nyatanipun ingin dipun raosaken Sembodro kados mekaten kok empuk watune. Empuk Kakang. Ora atos kaya watu-watu lumrahe. Malah iki kok kaya ana daya. Mbah aku ra weruh nggonku lungguh ning watu kok kaya kenceng banget. Kaya ana sing nyikep. Tur aku marahi kepenak nggonku mapan ning kene. Wah, lha edan pancen wong wadon ketrima tenan Sembodro iki, ketrima tenan Sembodro iki Kaka Prabu. Menika wonten pasarian kok bengak-bengok. Yo, yo, yo. Sampun to, Kendel. Sembodro ketrima ya wis ketrima. Pokoke kula lan panjenengan niku malu bungah. Sembodro iso ketrima uripe entuk baboning ratu. Sampun remen. Yo, yo. Ora usah bengok-bengok. Yo. Nek mayite dotangi piye? Oh, aja-aja. Aku wedi. Lah inggih sampun kok. Senengane kok bengok-bengok. Wong ning pasaryan kok sak penake dhewe ora. Wis mapan Sembodro. Wis Kakang, wis kepenak nggonku mancing. Kanjeng langit kelap-lapatun lir kincanging risang mawe gandrung Kaka Prabu. Nggih. Wahyu sampun mandhap. Lho, wahyu wis mudhun sampun Kaka Prabu. Lah terus petungane piye? Kula sampun ginaris pikantuk reksakaning rat. Reksakaning rat piye? Wahyu patih tegesipun turun kula benjang mboten dados Nalendra nanging turun ing Nata Ndarawati benjang. Ingkang nyambung sejarahipun patih wonten ing nuswa Jawi. Lah terus kados ingkang sampun paduka ngendikaken Sembodra pikantuk baboning ratu wimbaning rat. Waduh syukur syukur Kresna syukur. Baboning ratu wayu patih. Lah tegese tegese aku entuk wayu ning ratu mboten Kaka Prabu. Lho. Lah aku entuk apa? Kaka Prabu pikantuk yuwana ning rat. Tegese wahyu wadat. Aku entuk wahyu wadat. Inggih kasinggihan mekaten. Panjenengan mboten kenging sesenggolan malih kalian wanita kejawi namung Kakang Mbok Irawati. Waduh.
Wah. Monggo aku wis ninggahke loro. Tetep mboten kenging, namung Kakang Mbok Ayu Irawati. Lah terus? Terus aku tak takon, wahyu ning ratu nendi? Wahyu ning ratu nendi? Kakang Prabu kalian kula nilar papan mriki sawetawis. Ngopo? Monggo to. Yo. Kundang Kanjeng Langit kelap-lapatun lir kincanging risang mawe gandrung sejati Kang Pranyoto Sang Dyayu loro ireng pinangku dening Sang Permadi anginipun mawi aji panglemunan mila datenama kalamun boten kasat meripat dangu sangsaning dangu kaprawasa ing nafsu wekasan udar Kang aji panglemunan saya dangu saya ketawis gemermeng Sang Permadi angrurum Sang Dyayu loro ireng jeji mating dilam sari sawang purnomo cahya muwarna sekamandyan liring mu pandam kamarutan sumbu gua nuju promo dedek mundur rangkuk kakang buk opo rakroso yento tak kangeni pirang-pirang dino iki dino samengko sekelakun penjangkaku kelawan ketemu karo kakang buk kakang aneng demet kakang aku wega aku takon karo Kresna Gagi Wangsulana wahyu ning ratu tiba sapa siaden entuk wahyu patih ora sembadre entuk babone ratu aku entuk wahyu wadat tak trimo ora apa-apa ning aku tak takon Wangsulana ben aku nari berdites wahyu ning ratu nendi apa wahyu ratu misah lawan wahyu patih misah karo babone ratu kakang ngen sepasar ya neneng demit kakang mati aku sembodo ning apa? Kowe tak tinggal ning selo gilang loka tadi mlayu. Kowe bengok-bengok, kowe weden, kowe gila ning apa? Kakang. Ora nyono jebul nggon kulunggon ning watu mau dipangku demit. Dipangku wujuding setan. Lho. Dipangku demit piye? Dipangku demit Kakang bareng Kakang sak karo ninggal Astana Gada Madana. Demite ngungrum karo aku kakang aku wedi kakang iblis sanes mbeto atine para dewa kepan karepe dhewe ngopo piye sok meneh iki mbok ora sok tumbak cucukan wong wedok iki nek tumbak cucukan arepa ayu disengit wong akeh. Aku ora tumbak cucukan. Lah kowe ngopo ngandake yen ana demit? Wong ana tenan kok. Rupane piye? Medeni ora? Demite bagus. Lah demit kok bagus iki demit apa coba? Pilus apa piye? Wah, lah iki engko nek nganti dadian apa-apa eneng apa-apa lak salahke kowe lho lara ireng. Kowe ngerti to pambegane dulurmu tuwa Mandura. Nek ngamuk kaya ngono kae. Nek nganti demit iki diajar sedulure demit-demit ki engko do ora trima, kowe lho sing tanggung jawab. Aku diseneni meneh. Aku tak bali wae. Senan-seneni ning dalan senan-seneni. Kowe ki ngeyel wong wedok taren sik ora wak tumpak kaya ngono. Wah, mati kowe, menungso ra dataran. Wah, wah.
suwun mandura nek duka kok. Ora nyawang pasuryane sapa waton diajar dipolong gantang. Ene ngopo, Pak? Ndaramu Baladewa kae piye kae? Ndaramu Permadi diajar kaya ngono. Gong, eh. Ndara Baladewa ngajar Ndara Permadi. Sapa? Ndara Baladewa ngajar Ndara Permadi. Lho. Nendi? Galu neng kono. Kaya apa aku sing misah? Aku wae tru. Tanggone olahraga tantange Baladewa parat ora. Tak dongak-dongake tabrak otrek. Sirahe wong tuwa nggo pancatan. Menungso. Bagong nek dikongkon ya demenake ning mesti gawe sengsaraning sedulur soalnya. Bebeto karo adine Baladewa Brata Jaya loro ireng jatiku lan kok dadi kowe bebeto Pak. Lho iki ning demit matane gedhe matamu kowe. Lho iki. Lho iki. Lho Bagong lho iki. Culke ora. Culke ora. Ora to culke. Ndaraku cilik loro babak kilut. Iya. Anu babak kulite putung balunge ijole Prabu Baladewa. Culke ora? Ora tak culke aku mlayu ning Saptarga tak kandhake Ndara Brata Simping. Ae nesu ning klera-kleru. Wektune selak entek ora ndang rampung-rampung. Brata Sena, Brata Sena. Remo kowe. Lho, aku ora wedi. Weh, truk, yo, dandan aja truk yo. Dandake tenan yo. Piye sik iso misah ora? Ora e. Aku mau amune arep misah. Wis, wis ben. Ben mani bebeto karo adikku lara ireng. Hukumane yo kaya ngene iki, Balat. Mergo saka nggonmu tumbak cucukan dadine kaya ngono kuwi. Ya iki demite, demit kok kaya ngono. Ora di ngonoke. Ngerti wae aku ya ngono. Bagong. Koko Prabu, nggih. Dipun luwari. Meningo Permadi. Lho, Permadi oh nggih. Inggih. Permadi tenan, inggih. Weh lah dalah. Samenika sampun pinanggih. Ketemu piye? Ingkang pikantuk wahyu ning ratu mboten sami kejawi namung Permadi. Lho kok sik. Permadi kok entuk wahyu ratu iki Permadi iki iki mau ning Astana Gadamadana. Koko Prabu lenggah selo dipun jongkongaken menika ingkang jongkongaken sanes ingkang Mbah Reksa. Lah sapa? Lah inggih Permadi. Wong sing dikarepke lungguh ning selo menika mboten kok kula lan panjenengan ning lara ireng. Wah, setan kula. Woi, Permadi ngono sing ngakon sapa? Permadi, wonten dawuh. Sing ngakon sapa? Ingkang dawuhi Kakang Semar. Wah, Semar iki wong tuwa kok ya akali kok ya werna-werna to. Piye ra trimo karo bapakku piye? Ora, ora apa-apa, ora apa. Ra trimo tak kandhake saiki. Mar Petrus sangkeme. Gene ro Semare wedi kok. Sapa-sapa diamuk, sapa-sapa diamuk. Piye karepe? Ha blegegek blegegek jengkulmu mlocot. Bagonge aneh-aneh ora. Yo Kresna yen pancen kaya mengkono. Aku ora apa-apa. Permadi ya turas mandura, Permadi iki putrane Bibi Kunti Kalibrata, Koko Prabu Kasinggihan. Woi! Wah! Sumorot pasuryaning Yayi Widowati. Manjing putri mandura Jawa Dalok kelangan legane kanjiku. Ya! Woi! Woi!
Tresno. Yayi Prabu, Sembadra ilang, ana regemeng-regemeng ireng nyaut para Sembadra. Tresno Tututana, kowe ingkang bisa ngamban dari Gantara, adimu Sembadra Tututana. Nadyan kula saged ngamban dari Gantara, nanging kula mboten saged nututi dateng ingkang nyidra Sembadra menika. Sebab menika menawi mboten dipun ginaken ngamawi sayembara mboten saged. Sayembara piye? Kok ora pula atur ngendika? Yo, ngendika piye? Aku matur piye? Sapa sing iso ngrebut Sembadra nek wadon tak dadekake sedulur, nek lanang tak rabekke? Apa kudu ngono? Sampun to? Pilih kelangan adi apa pilih muni ngono? Eh, Gendang. Yo, Petro, Nun. Bagong, Nun. Seksenono. Moh. Petro Seksenono. Nggih, nggih, nggih. Ya, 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 ya. Bol dewa ngucapke sumpah. Sapa sing rebut-rebut adiku lara ireng bali marang papan kene. Nek wadon tak dadekake sedulur lanang tak daupke karo lara ireng. Wah, ngapusi we. Kula ngapusi napa? Wah, kowe iki pancen wong pinter kowe iki. Kowe pancen wong licik, kowe wong pinter kowe. Permadi klepat tanpa pamit. Ah nggih, mbok menawi namung kodratipun mekaten kedah lemah kok, Prabu. Maling aguna aku balekno. Aku balekno ora bakal tak balekke. Hm? Ora bakal tiba ning Padhasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut. Kowe bakal winengku garwa Nalindra ing tawang gantungan. Ya kuwi Prabu Godhayatma. Aja kuwatir. Kowe mesti bakal tak daup. Ya ampun. Alah-alah. Prabu Godhayatma. Piye? Serius. Serius apa? Tenan kowe arep ngrabi karo aku? Iya. Lahir batin. Lahir batin. Ora gelo. Ora. Aku jane ya gelem. Aku isine. Kowe gelem? Gelem. Nggo ngopo aku prawan sak suwene. Nek wis ana sing mengku garwa ya bagaimana lah, tak serahkan kesucianku kepadamu. Bali ana ing tawang gantungan. Heeh. Ning medhun se. Lho, areng ngopo? Aku kepoyo. Ya medhun. Medhun, medhun. Landing. Kowe aja noleh ya. Ora. Mergo aku isin. Yo. Aku arep wong ayu ki nek nguyu ngadeg. Lho. Mergane ngopo? Mergane kempolku gegedhen. Andi aku nek ndodok ora iso ngadeg. Yo yo. Wis urung. Wis. Wis gek noleh. Sawangan pasuryanku Prabu Godhayatma. Yo. Wah, edan. Wah, Sembadra. Wah, hei, hei. Hei. Iki mau sing tak tolong Sembadra kok dadi menungso kaya ngene piye? Aku padamu. Hei, Sora Sudi. Hei, Sora. Aku padamu. Hei, Sora, wegah kowe menungso apa kowe? Sopo Rumiun Satru yang cibuk cangkiran
sameneika mapan wonten ing Kendali Sodo. Miturut kabar Gusti kula Sinuwun Prabu Rama Wijaya sampun tumimbal lenggah wonten ing kasuwargan Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Monggo kula sinambi lan pakaryan ngreksa dhateng Sang Hyang Wisnu kepareng boten kepareng kula suwita dhateng panjenengan. Anoman iki. Nami kula pun senggone nggih pun Anoman. Kowe tak tampa nggonmu suwita marang Nata ing Dorowati. Nanging waton kowe iso nyingkirke sukmane dosa muka ya kodho yitma. Kula trilenggah kula piyambak diwuji. Madangi jagat tuk mungup-mungup sak pucak ing wukir marbak bangsu mirat keneng soroting suryo megolan gunung gunung gud bah! Purba sejati sampun tumedhak. Yo. Malah samangke kula pikantuk abdi enggal nggih menika pun Mayangkara nggih pun Anoman. Yo, pun Kakang Mayu banjur sing jumuru. Mugi-mugi dayaning wahyu sageta paring daya dhateng sinten kemawon saengga saged manjalma gesang ayem tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mboten manggalan setunggal menapa. Lan paripurnaning cariyos menika Kakang Semar sumangga kakang kula sumanggaken. Matur sembah nuwun. Kula ingkang dipun paringi kalodhangan supados munjuk atur. Sejatosipun wonten cariyos sedalu menika ngemu momot piwucal piwucal luhur gumantung sedayanipun samini dipriksa dhateng lelampahan menika. Monggo salebeting caros dalu menika ingkang sae dipun pendhek ingkang awon dipun bocal ingkang tebih. Menawi menika dipun tindaken mugi-mugi menapa ing sampun panjenengan lampahi sarana bocal ingkang awon tindaken ingkang sae menika sak mangke saged cinaket daning panguwasaning dat kamurweng dat sura sudra jan kang rat suwah brasta tekaping ulah dharmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih. Kula menika wakilipun para kadang-kadang kula sedayanipun tebih saking Ayogyakarta menawi wonten lepat anggen kula ngaturaken pasugatan nyuwun samudra pangaksami mugi-mugi langgeng lestari anggenipun sami manjing dados pasderekan diten.